Oke, bolo di anu ulang tahun RJS. Terus tak sepil nama nukur sih. Ki ono Andaru. Enak iya Andaru. Iki gamelane baru, bolo. Gamelane baru. Iki kene lho. Raja Sakti. Oke. Iki bandeng-bandengnya iki boleh. Tayang menjadi berubah. Enak. Mes mana itu? Iki kok celenge. Iki Mas Joko, ayo. Pakai prapen ah. Ayo Mas. Pakai ngene sego. Oke. Mas Fan. Ya Mas Fan. Usung-usung tok ini. Usung tok ah. Iya. Repot ah. Repot. Oke. Kebubul litri, enak. Kebubul teh. Rindu. Tokno kabeh iki lho, ting tertentel iki. Oh, Dik. Cek udan. Oke. Ya boleh. Halo. Ah. Nggih. Oke. Iki popon. Iki. Tuwek tok kabeh teko. Iki gak tahu teko lho iki. Gak tahu teko iki mek iki. Tak sepilo nang wong-wong. Kayak terop iki bolo. Absen ah? Nggih. Absen. Iku di absen Pak Sui. Apa itu? Nyepur bolo. Iki dodol kopi lho. Dodol kopi ya. Ini manut panitia. Iki kupluke kok bunder ngene iki. Oh ya mari kita. Cek rame. Kupluke unik kene. Oh, kata-kata. Laki-laki bisa perlu kata-kata. Terus. Tangi turu adus budal kerja. Wis ngono tok ah. Oke ngono tok ah. Yo, Banton. Yo Mas Amin. Yo Mas Amin. Oke. Ini gawan bolo. Rot. Apa iki? Pakai apa iki? Pakai apa ya? Pakai apa iki? Terima tamu aja. Sita sebenarnya tak sita sih. Orang ada sah. Orang ada. Apa ini? Apa? Lah kita foto iki. Lah kita video iki ngawet ae. Apa sampean niku? Ya wing. Urung ada sih budayul. Halo. Apa Cak? Cak, apa? Noto sandingan ah. Coramu. Is. Makmu iki lho, Mak. Mak is. Pejamu. Iki sik mangan maneh iki. Iki lho Pak Suci. Pak Suci nggih apa Joshua iki? Joshua. Pengairan iki, bagian pengairan iki. Cek kak ngelak bolo. Iki lho. Kowe ora ngadus iki bolo. Durung ngadus iki. Iya ono. Apa iki? Tahu goreng. Tahu telur. Seung teko kabeh ya. Tak sepilno bagian parkir. Apa ya? Bagian apa? Ya parkir.
Pakai jaga parkir mbek out tuh. Gratis wes, Gratis yo. Ibu. No ATM yo. Oh, Oke oke. Sip. Liane di liane. Di etana. Oke oke. Apa ya, Mit? Ya, oh, das lu. Bapak. Malu abang. Apa? Abang-abang. Apa pengapal? Jalan. Apa jenenge? Lampu pengatur jalan. Bisa wanto iku. Lampu parkir. Tuh iki digoleki ilang ae. Wong sibuk. Pakai apa iki? Ngisru. Hah? Pakai ngisru ah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Syukur Allah di Suroso selaku Luru ah. Luru ta. Luru dah. ya boleh dididik ini warga sampean dah. Iki warga masyarakat kesenian lah sampean ini baik wong kesenian sak kabupaten Malang. Kan yo bagus nyopo. Ya pare orang saya. Monggo dak. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Banjarjo, dari Pulau Ketua Paguyuban Kecamatan Pakis, Gus Mahmud, Gus Sinten. Nggih. Sugeng Ngambal Warso Padepokan Raja Sakti ingkang kaping sekome. Nggih. Iki Pak sekome Pak. Selangkung. Kaping selangkung mugi sedaya anggenipun nglampahi kesenian menika tansah tetep pinaringan berkah saking Gusti Allah Gusti Kang Maha Suci. Salam serta salam kantur-kantur jenengan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sampeyan paring kedah sehingga dados nglampahi kemasan lan sampeyan. Memberikan doa restu bersama. Oh, ngawe teh. Ucapkan selamat ulang tahun untuk Raja Sakti yang ke-25 tahun. Semoga semakin jaya, sukses, rukun, akeh tanggapan ini luar biasa. Sip. Menengah. Oke, sip. Samanjing keluarga Padepokan Raja Sakti gadhah kacat menika nalurekaken nalurine para winasih duke muni menika Ambal Warsa wilujeng ingkang kaping selangkung taun. Mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng slamet. Menika kawastanan Sepuh Suci to jangkam saking saringipun Bumi Suci jayane Bapak Surya dene Pusasi ugi ubaranipun sedaya. Yo kawastanan wonten tupang cecep tumpang raga mugi ingkang dipun suwun sedaya masyarakat ugi keluarga Raja Sakti jejeg imane wonten kesupen wonten sekul golong mugi keluarga Raja Sakti golong gilik manunggal dados sawiji. Menika wonten bubur sengkala minangka kangge nulak kala saking sedaya keplet ingkang dereng tumiba. Ingkang sampun tumiba tansah jengkar saking Banjar Bekalsan mriki. Wonten kesupen ugi wonten menika dawet mugi napa rejekine, mugi tanggapane tansah kaya dawet gumrebet kathah sing nanggap, kathah sing takon ugi sedaya anggota tansah pinaringan wilujeng rahayu slamet. Ingkang dipun suwun nggih menika wilujeng ngajeng wingking ngandhap lan winggil. Menika wilujeng sedaya kebulan sapine. Wilujeng wedhus lan kandange, wilujeng kudi lan pacule. Wilujeng garbu lan lempake ugi wilujeng Allah wa masabana subhanahu wa ala ali kubur dakarnahum wa khususan ila ali kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha. Allahumma firahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma firahum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma firahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma fir Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo.
ingkang sampun disumbang. Cukup piring aja. Piring kurang. Iki wis ora apa-apa korono. Vlog saya dah. Oke. Ya. Ngantuk. Ngantuk kan. Request lagu apa? Itu nanti man. Apa ya boleh? Siapa? Sukses. Oke oke. Biasa bos. Ya, kebiasaan itu aja. Ganti pengajian. Pengajian. Mas syukur mangan. Mari mangan ya. Selamat ulang tahun Pak. Pak iki jalan ini. Juga nambah warso di batas Matan, tenan di. Ada nuwun. Saben nggih. Nyelek airnya. Milau seko. Milau seko. Kak mangan aja. Ya. Kak mangan aja. Ora. Awe. Aja kondo-kondo iki ping 3 aku. Ngono. Oke.